winantu ing karahayun. Sumangga panjenengan kula dherekaken ngembrengeng. Mesti mboten badhe kepireng sae. Pramila kedah cetha sangyaning para dilenggah, para tamu sinedahan kakung semawana putri ingkang dahat winantu ing karahayun. Cetha las-lasanipun kedah cetha. Nah menika pocapan dipun tata kados pundi supados ampun diseret ampun mrengengeng. Lajeng swanten ulem. Nah kung menika dipun upadi utawi budidaya swanten ingkang kawedal menika saged kempel, mboten pecah cetha, mboten mrengengeng awrat saha ageng, saged kempel. Tembung-tembung panjenengan menawi dipun pirengaken menika kok rasane empuk penak. Lah menika kados pundi? Menika dipun udi, dipun budidaya kados pundi swanten panjenengan supados kung menika olah vokal. Olah vokal panjenengan menika saged dipun budidaya. Supados swanten panjenengan duk rikala sampun madeg dados pambiwara utawi panata cara menika saged kepireng ageng kempel cetha. Menawi sampun nyebang mic menika swanten panjenengan kedah saged pun damel kados pundi supados ageng awrat. Lah menika olah vokal saged dipun budidaya. Sampun nate pikantuk olah vokal dereng. Pun kula nyuwun setunggal Mas niki Mas jenengan. Nah, niki contoh panjenengan sobi mangke saged budidaya supados swanten panjenengan mangke saged sae. Panjenengan uluk salam kalian kadang-kadang mawon. Uluk salam nggih mawon. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih, nika pitaken kula panjenengan mendhetipun napas saking pundi? Napas saking irung niku napa mboten sengaw? Nggih. Monggo lenggah. Nggih, menika kedah saged mbentenaken napas swanten. Sepi panjenengan pirengaken panjenengan gatosaken. Kula micara namung ginakaken medal wonten saking tutuk. Wonten tutuk nggih mawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lajeng kula mendhet saking jangga. Nggih. Gulu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten bentenipun. Nah, saniki dodo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benten malih. Saniki padaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus pundi? Awrat ageng, sae kempel. Nah, menika mendhetipun saking padaran. Tutuk mandap jonggo dodo padaran menika ingkang dumugi padaran kemawon nggih ampun mandap malih nggih terus menika supados awrat nek sampun nyembang mic menika panjang tata technical miking menika panjenengan kedah gatosaken ugi pramila menawi ginakaken ingkang wireless menika saged nderek wonten pundi-pundi. Nek panjenengan ngagem cagak jagrak ingkang statis, tetep menika mangke swanten panjenengan nek mengo ilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ical. Pramila menawi kedah nderek. Lajeng mik menika kados pundi? Pramila wonten tetembungan winastan nuwun kula nuwun. Menika namung badhe ngawekani supados swanten panjenengan menika sampun mlebet mik sae menapa dereng. Mboten sah panjenengan tes.
Welek banget, gitu. Nggih, pramila ngginakaken nuwun dereng mlebet panjenengan wangsul malih. Nuwun sampun mlebet sae kula nuwun. Nembe uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mlebet sae. Menika technical mic. Nyepeng mic-ipun nggih kabiasa mawon. Mboten kedah kados rocker. Wonten kula nate mrangguli pambiwara nyepeng mic-ipun ngoten. Nggih, nyepengipun mik. Dah. Lah menika supados dipun gatosaken. Menawi sampun nembe panjenengan mlebetipun sae kanthi dados tetembungan nuwun kula nuwun menika nggih ngakali supados pengantikan panjenengan sampun sae mlebet mik. Lak mboten ketawis to nek menawi panjenengan menika ngetes mik. Kanthi tetembungan nuwun nuwun kula nuwun. Nembe uluk salam kados pundi panjenengan badhe ngendikan ginakaken paraking padaran. Lumintuning pudyastawa saking Gusti Kang Hakarya Loko ingkang sampun keparengambabar gumelaring kabagas kwarasan miwah kawilujengan. Mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasarira sumandha sumandang sumindi ing jiwangga panjenengan dalah kula waratin sagung dumadi. Ingkang satu kinurmatan ginakaken kepadaran. Ning menika kedah gladen. Nek mboten gladen panjenengan mangke setunggal ukara. Menggih. Panjenengan badhe napa nyandra mijiling pinanganten kakung panjenengan tunggal ukara sampun menggih. Sampun kawuryan risang pinanganten kakung mandhap saking reta kencana ingkang datan tinaring turangga setunggal ukara. Nek mboten latihan panjenengan mangke terus. Nggih, pramila menika kedah gladen, olah vokal swanten menika power kedah. Supados saged kung nggih cetha kung menika las-lasan anggen panjenengan ngendikan ampun brengengeng ampun diseret kedah las-lasan wijiling pangandikan kedah cetha menika nek panjenengan sampun saged ndamel kados ngaten reginipun panjenengan mangke awis estu pambiwara malih pambiwara kedah wong kula pasrah tampi kemawon nate kula namung pasrah tampi pasrahaken kaliyan nampi pamitan ku pinten menit paling kathah 12 menit to Pak pasrah midodaren ning gangsal menit mangke pamitan gangsal menit niku sangone pun akeh kok saestu kula nate niku nggih diparingi amplop niku kok kandel men. Kula buka 1.500 10 menit. Kula matur kaliyan. Lho Pak kok kathah sanget anggenipun paring bebono kalih kula. Pados biyantun kados panjenengan angel. Namung ngaten. Basanipun komplit sedaya. Wonten reginipun Pak. Pramila monggo dipun udi dibudidaya supados swanten pangandikan panjenengan menika saged kepireng sae. Semenika. Terus menawi panjenengan badhe micara, badhe nglesanaken menapa ingkang panjenengan mlebet wonten prentuling penggalih menika monggo saestu-estu dipun raos supados nges. Ingkang biji menika piyantun sanes. Namung diri pribadi mbudidaya kados pundi kaendahaning wicara panjenengan swanten panjenengan menika mboten juare. Kongipun mendhet saking padaran kala wau. Laklu ing swanten pun jumbaken kalian gending wonten pundi tibanipun kethuk wonten pundi tibanipun kenong.
gong kedah mandhap. Nah, menika ugi panjenengan kedah ngatos-atos bentenaken swanten wirama menawi panjenengan tuk rikala dados panatacara utawi pambiwara menika swanten panjenengan swanten nyandra. Nyandra menika patan kalian gending. Ning tuk rikala panjenengan dados pambagyawarja utawi lung tinampen manten menika wiramanipun kedah benten. Langkung-langkung wonten prastawa duh kita. Sinaosa pambagyawarja sakmangke menika wonten ingkang standing party pahargyan kanthi jumeneng dahar menika jumeneng sedaya. Nah pambagyawarjanipun saged pun damel kados panatacara swantenipun awit menika sami mlampah. Nek lenggan sedaya ngaten kedah panjenengan bentenaken wiramanipun. Wamami pas midodaren menika lenggan sedaya panjenengan dados pambagyawarja saged panjenengan ngendikanipun sami kalian tuk rikala wonten standing party. Kula aturi contoh. Prasasat linobong ing penggalih ingkang dat Sukamarwata Suta ingkang ndawek mangun bojo kadikelem karo ban ing manis sinanding kastuba manik. Kacaryaning penggalih dupiyang nguningani yen to jroning sasana wiwaha sampun kawuryan bak ambalabar sanggyaning para tamu ingkang sampun kepareng lumebet wonten ing sasana bargya. Perunte pentruling pralasdya mewah estining prayojono dadi asung swagata atur panembrama asung pambagyawarja gonjuk sagunging para tamu minulya. Duh sangyaning para tamu ingkang sinubun ngakrami sepinten to birawaning manah pamengku gati ing kalenggan menika inggih awit sampun kapatedan ingsih kabalabak ing luring budi andika sedaya ingkang sampun kepareng minangkani menawa ing dados pamundhutipun pamugati sinaosa namung lumantar serat sedahan ingkang sampun marak sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan tuk rikala dinten kepengker. Ngaturaken sugeng rawuh sugeng dalu suatur panuwun ingkang tanpa winates yawit karawan panjenengan ingkang sampun kepareng-paring daya pangestu menika tuk rikala lenggah wiramanipun prasaja. Sami bedanipun tetembunganipun sami kalian tuk rikala standing party menika ngginakaken wirama panyandra. Awit padatan pambagyawarja wonten standing party menika dipun rangkep kalian panatacara. Nah menika saged dipun damel supados swantenipun ngagem wirama panyandra. Prasasat linobong ing penggal ingkang dat Sukamarwata Suta ingkang ndawek mangun bojo kadilekelem karo ban manis sinanding kastuba manik. Kacaryaning penggalih dupi hanguningani yen to jroning sasana wiwaha bak beram balabar sangyaning para tamu ingkang sampun kepareng lumebet ing sasana bargya. Kapan duwe ngraos ingkang tumening kabu sasana ambukus ing dira panlir keplasing warastra lungit. Menika ngginakaken wirama panyandra sami bedanipun ning wiramanipun benten. Benten malih menawi wonten prastawa duh kita. Lah menika saged ndudut manahipun ingkang katemben asung bela sungkawa ngraosaken sedih sungkawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siwilasaning Gusti Kang Maha Kawasa ingkang sampun kepareng peparing kabagas kewarasan kawilujengen satemah panjenengan dalem saged asung pakurmatan ingkang pungkasan dumateng layonipun Bapa Suwardi ingkang ketemben kewala kapundhut ing pangayoanipun Gusti
Wiramanipun sampun benten. Panjenengan nderek sungkawa sedih. Lah niki kedah saged bentenaken. Lah menika saking renggeping wicara menika kedah saged ndamel. Swasana bingah nggih bingah, cetha saestu jelas. Wonten ing sasana duh kita sedih nggih kedah sakening ugi jelas cetha. Nggih ampun ngantos mangke panjenengan wonten prastawa duh kita ngginakaken ulumintune pudiyasta saking Gusti Kang Hakarya Loka. Mangke diguyu pitik mangke nggih. Terus menika saged bentenaken menika kaendahanipun bab emicara. Nggih. Terus menika kadah awrat ageng. Nah, senadyan to panyandraning pranaca dhateng pinanganten ginaken ukara semu mujanggani, sedaya wau kaudi murih endah kapirengaken. Liripun migunaken basa rinengga wewiletan, macak boten kasrambah ing sapadintenan, tur boten uger piantun saged enggal gampil nampi panyarosipun. Makna lan dununging kaendahanipun asring muat basanipun Kyai Dalang tuk rikala pinuju janturan. Nah, menika panyundra panjenengan wirama panjenengan menika sak saged-saged kados Ki Dalang tuk rikala jantur. Pramila menawi panjenengan badhe mbika acara menika ugi ngginakaken wirama. Wirama ingkang kados Ki Dalang menika jantur. Gendhingipun ugi dipun jumbuhaken ampun ngantos kelintu. Mungkin jenengan ngiringi sungkeman ginakaken gendhingipun laler mengeng. Itu utawi megatruh mboten pikantuk. Telutur mboten pikantuk. Awit menika gendhing-gendhing kagem mbidalaken layon. Pramila panjenengan mangke pikantuk sekar lan gendhing. Kados pundi panjenengan saged ndamel sekar nembang maca pat ingkang jumbuh kalian acaranipun menika nembe pangabekten utawi menika siraman saged dipun jumbuhaken. Terus menika panyara sing makna dados tetembungan-tetembungan menika boten kapireng sak padintenan. Ning endah panjenengan ngertos werdinipun langkung rumiyin. Menika saged kepireng endah. Terus monggo panjenengan saged nulat dhateng Kyai Dalang tuk likur jantur. Panjenengan bika acara menapa kemawon saged ngginakaken gendhing. Akad nikah mawon ugi saged ngginakaken gendhing menawi saestu badhe nyuwun wontenipun gendhing. Ayat menika klebet budaya. Budaya menika mboten benten-bentenaken bab kegebengan lan sanes-sanesipun. Lelati datang beberan agung menika kedah linambaran tulus lan ikhlas. Wami panjenengan badhe mbika acara siraman. Nggih, ukaranipun ingkang jumbuh kalian siraman. Urut-urutaning acara panjenengan. Menawi panjenengan meratelaken urut-urutaning acara menika ampun menapa nggih monoton bedan monceripun ajeg menika badhe juarai. Contone menawi ngaten contonipun sagung para rawuh kakung Mbah Putri ingkang datwinanting karahayun parandini urut ronjaning tata upacara siraman ing sonten menika ninggih setunggal pambuka angka kalih pasang bleket TP saha tetuan saking pamugati. Angka 3 pangabekten saking calon pinanganten putri dumateng tiyang sepuhipun. Angka 1 angka gangsal menika juarai. Sak saged-saged panjenengan wolak-walik supados mboten juarai. Sangganing para tamu kakung Mbah Putri ingkang datwinanting suka basuki. Parandiru rencaning tata upacara siraman ing sonten menika ninggih setunggal pambuka ingkang sampun kula aturaken nggap ingkang kalih pasangipun bleket TP dalah tetuan saking pamengku gati
Paripurna pamasangipun bleketep kawontenaken pangabekten minangka adicara ingkang angka 3. Dene adicara ingkang angka sekawan inggih menapa nggih? Ndamel ngracik tirta suci Perwita Adi menika angka sekawan. Dene angka gangsal dumawah ing pandonga Hastungkara Brata. Peparingipun siram jamas saking tiyang sepuh dalah para sesepuh. Menika dawah angka 6. Dipun wolak-walik supados mboten juari. Nek kalau wau angka setunggal, angka kalih, angka 3 lah menika. Tetembungan-tetembungan ugi saksampunipun panjenengan nglampahaken cak-cakanipun adicara inggih ampun monoton. Bolak-balik namung para rawuh kakung Wah Putri ingkang winantu ing Karahayun. Adicara ingkang kostunggal sampun lampah sumusul adicara ingkang kalih nunggih praptanipun calon pinanganten kakung midodareni. Sasampunipun rawuh para rawuh kakung Wah Putri ingkang rahat winantu ing Karahayun. Namung menika kemawon teras nggih juwerehi. Pramila pados dasa nama. Saged sangyaning poradi lenggah ingkang satuhu winengku ing Karahayun, ingkang mahambek budi dharma, ingkang tansah caketing manah, ingkang tansah winantu ing suka basuki. Lah menika kathah. Nek panjenengan namung prawuh kakung putri ingkang winantu ing Karahayun teras kemawon menika badhe juarai. Lah menika kedah dipun damel panjenengan pados dosa nama menika supados mangertos supados sesuk lak mesti kae wonten pundi papan mangke panjenengan dipun titeni nih prano kedah dipun wolak-walik kalau wau menawi kula matur siwilasaning Gusti mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasariro sumandang sumanding sumondo mangke sanes wedal panjenengan gantos. Nggih, panjenengan gantos ingkang tansah lumuntur ing jiwangga panjenengan dalah kula. Benten sampun. Ning werdinipun meh sami. Terus menika supados mboten dititeni panjenengan ngagemi menika mawon. Kathah sinau kosakata menawi basa monceripun kosakata. Tetembungan-tembungan ingkang sami. Ning nggih pancen angel. Awit tiyang Jawi menika sanes kalian basa nasional. Kathah sangat bentenipun. Menawi panjenengan dahar. Ya. Basa Indonesia menapa? Makan. Simbah kakek nenek makan, bapak ibu, saya, anak, anjing makan. Nek basa Jawi benten simbah bapak ibu dahar kula nedhi nedha maem lare maem. Kire napa? Mbadok. Nah benten. Lah menika saged unggah-ungguhipun kalengganipun basa kedah mapan saestu. Gitu. Jenengan tak antem gini. Nek bahasa Indonesia menapa? Memukul, menghantam memukul. Nek basa Jawa kantun dawahipun asta wonten pundi? Lho nggih ta? Niki napa? Ngeplak niki napa? Nyotos. Tiba teng geger napa? Nah, mangke tiba teng bocong napa? Nyablek, nabok. Benten. Gitu. Sami kalian basa Indonesia jatuh kayak apapun ya jatuh. Nek basa Jawa kantun dawahipun pripun gitu saged krungkep gitu njungkel gitu nggledak klumah gitu lah niku benten pramila basa Jawa niku pancen angel ning saged dipun sinau. Nggih. Awit dasanipun kathah. Pramila kalengganing basa menika kedah nut parama sastra panjenengan pikantuk
basa lan sastra menika ingkang panjenengan ugemi. Kathah maos bau sastra. Kamus. Ya, bau sastra menika kamus basa Jawi. Menika panjenengan waos. Mengko lak wonten werdinipun tetembungan sami ning werdinipun sanes wonten. Nah menika panjenengan kedah ngatosaken menika. Nanging sinasa panjenengan kedah nyondro, nggih. Panganten mekatan sanes ringgit. Dados menawi kadang pracara medharaken lampahing gagasanipun nyamekaken kaliyan ringgit ing panginten boten trep. Dados manten menika sanes ringgit. Bukan wayang. Pramila menawi panjenengan boten saged suluk, boten sah suluk tinimbangane suluk bliru. Mboten sah suluk, awit menika mboten wayang, mboten sah disuluki, mboten napa-napa. Ingkang bahkan micara panjenengan cetha endah neng semakan, gitu. Pramila menawi kajantor kados dene ringgit inggih kirang prayogi. Menurut pangandikanipun Ramadaya Santosa Swargi, nika saking mikantuhi menawi panyandra kalau kaandharaken menapa wontenipun. Mawi basa ingkang gampil tinampi dening sok sinten kemawon. Ginakaken basa krama muda ingkang komunikatif nanging boten nilar subasita lan kasastranipun. Boten nyerekaken dhateng piantun sanes. Menyon krana apal nggih nyandra manten kakung. Kawurian pinanganten kakung ingkang gagah pideksa. Pangawak brojo. Kamangka mantenipun niku cilik andhap. Nika padha karo ngenyek ta niku. Nggih ta? Nggih sak wontenipun kemawon dipun candra. Gagah pideksa kaya Gatotkaca napa nggih ta. Ha niku wong cendhek kaya Sengkuni kok. Dicandranipun lah ampun ngantos panjenengan pramila panjenengan nyandra menika pambiwara menika sami kalian atur palaporan lampahing tata upacara. Tata upacara panggih menika lampahipun menapa? Duk rikala manten sampun abenajeng balangan gantal nggih panjenengan werdekaken gantal werdinipun menapa kajengipun menapa ta menika? Ngidak endhog menika menapa werdinipun? Wijian menika menapa? Sinduran ngantos dumugi kerobongan. Wiwit saking bobot timbang tanduran mangke lajeng kacar kucur dahar walimah menika panjenengan werdekaken ning pas kalian ingkang dipun lampahi. Ampun ngantos panjenengan menika krana apal mboten gatosaken lampahing tawasara. Panjenengan merdekaken kala wau. Pinanganten kalih sampun abenajeng tempuh ing pandulu catur netra mbabar getring nala. Tatan sranta kumlawi astane samya bebalangan gantal. Gantal ingkang kinarya saking suruh matemu rose tinalaning lawe seto ngemu pralambang kakalipun sampun tinemu judunipun tinalaning prajanji suci. Suruh ugi wonten werdinipun lumah lan kurepe benten. Lamun ginigit sampun dados tunggal raos. Merdekaken bilih kekalipun sampun manunggal ing jiwa badhe ngraosaken ingkang sami. Nika werdinipun ingkang kalih. Ingkang ketiga balangan gantal winastan gondang kasih miwah gondang tutur. Sang pinanganten kakung badhe tansah peparing sih katresnan dumateng garwanipun pinangkan putih badhe tansah manut pituturipun tiang jaler. Menika awit panjenengan apal nggih, mantene pun ngidak endhog pun wijian panjenengan tesih gantal. Gitu. Awit panjenengan apal niku. Ning kedah ngatosaken lampahing ingkang dipun pendet wosing gati kemawon ingkang gampil. Wonten perias ingkang lampahaken pancen alon. Nggih. Menghayati. Menika saged panjenengan nika anggenipun nyandra monggo. Kathah boten napa-napa ning pas ampun ngantos niki pun ngantos wijian bareng ngidak endhog panjenengan ceh niku ngrumpaka gantal terus ampun ngantos pramila menika palaporan ngantos dumugi wijian menika menapa jejering tiyang putih badhe tansah saged hangi cali kalepatanipun
ingkang garwa kanthi hamiji menika ngicali sesuker durga sengkala menika werdinipun. Berani mengkritik kesalahan seorang suami itu artinya dia membersihkan kaki. Nate kula pikantuk klien ingkang boten purun miji padanipun garwa. Yang sebelum boten asal. Itu merendahkan wanita. Tidak boleh. Ajeng kula atur Bu. Janipun menika werdinipun artinya itu seorang istri harus berani mengkritik kesalahan seorang suami. Seorang suami salah ya harus dibersihkan. Dengan linambaran tulus ikhlas pasti akan mau. Tetap mboten purun nggih mau ampun ngagem kula ngoten. Habis menapa? Itu udah pakem. Ndak boleh. Nanti kalau ndak ada itu, loh, sapa prancarane? Kok ora ana wijian rana. Yang ditutuh karena sekarang sudah ada dokumentasi yang disalahkan pria sama Pranatacara. Padahal itu panyuranipun pamengkugati. Ampun ngagem kula menawi mboten kersa. Estu mboten kula nggih mboten tinggi mboten napa-napa. Ning teng gedung tetep panjenengan lho Pak. Nggih monggo mboten napa. Nek teng gedung kan bebas. Monggo menika ngugemi pakem. Awit budaya menika dipun damel wonten pikajengipun, filosofinya sangat tinggi. Tetuan ingkang kapajang wonten ngajeng menika sedaya minangka pralambang panyuwunan. Contonipun kok dadak suket alang-alang lho dipasang. Pikajengipun menapa? Mesti suket alang-alang dicampur kalian ron apa-apa. Pikajengipun boten alangan setunggal menapa. Ning werdinipun suket alang-alang menika langkung inggil filosofinipun. Nggih. Ing napa? Suket alang-alang setunggalipun tetuan ingkang kiyat santosa. Dipun bandingkan wit jati, wit nangka, wit klapa, langkung kiyat suket alang-alang. Kenging menapa? Menawi katra ing prahara kenging lesus. Nggih, mesti sedaya badhe rubuh. Wit jati rubuh, wit nangka, wit klapa rubuh, suket alang-alang nggih rubuh. Ning benjing-injing suket alang-alang sampun bangkit malih waliya jati temaing mulya. Wit jati saged bangkit malih? Mboten, wit klapa mboten saged. Ning suket alang-alang bangkit. Sinasa diobong dados awu, mangke ketetesan banyudan mesti tukul. Nah menika pikajengipun tiyang sepuh menapa? Lare ingkang badhe pun pola kramaken menika saged nulat nggadahi watak ing suket alang-alang. Sinaosa mangke wonten alam beberan badhe kesandung aradan mesti badhe dawah ning inggal-inggal bangkit malih waliya jati temaing mulya. Tesih kathah pangajeng-ajeng banyak pengharapan. Tukul malih. Werdinipun suket alang-alang niku jane inggil sangat. Pikajengipun tiyang sepuh lare menika tidak mudah putus asa. Tansah kebak ing pangajeng-ajeng pangarep-arep. Kengaradan nggih dawah ning ingga bangkit malih. Pikajengipun sedaya tuan menika wonten werdinipun. Dados panjenengan kalau wau kanthi penalaning wening merdekaken sedaya kalau wau. Siraman niku wonten Klasa Bangka. Ning sakmenika sampun sami dipun icali. Klasa Bangka menika janine menapa? Gelaran ingkang kadamel saking suket Kalonjono saged saking Pandan saged. Klasa Bangka menika mati. Klasa Bangka klasa ingkang nika mboten badhe nolak sok sinten mawon ingkang lenggah wonten klasa menika. Werdinipun menapa? Anggenipun gesang lare menika kanthi filosofi kados gelaran badhe nampi sok sinten kemawon ingkang badhe silaturahmi, mboten badhe nolak. Mboten badhe benten-bentenaken menika derajat pangkatipun. Gegep gamanipun lan samadeyanipun menika sedaya badhe kados klasa menika. Nah, pikajengipun janipun ngaten.
Ning kadang kala awit mboten mangertos lajeng dipun damel saking janur dipun anyam. Ya, janipun sing kagem lemek menika klasa bangka. Sami kalian pleket TP. Pleket TP menika mesinipun didamel saking ron klapa ingkang sepuh. Winastan blarak. Samenika menapa ingkang dipun damel? Janur. Menika singlar saking werdinipun. Janipun kinara saking ron klapa ingkang sepuh winastan blarak supaya menapa nggih? Mertakaken bilanggenipun badhe nggadahi damel. Ngemahaken putranipun menika sampun linambaran kanthi penggal ingkang sepuh dienam-enam dirantam supados mboten wonten ingkang kacecer, mboten wonten ingkang kerempit, saged lumampah gangsal lancar. Nika pikajengipun. Ya nek saking janur pripun? Lah awit sami mboten mangertos werdinipun lajeng nggih tukang dekorasi nggih ngawur mawon damelipun kang janur. Nah, werdi-werdi ngaten menika panjenengan kedah mangertos mangke wonten adat istiadat. Dados sampun ngantos panjenengan nyondrono sami kalian ringgit. Awit nate kula merangguli wonten pranatacara ingkang dipun usir kalian tiyang pamengkugati. Awit nyamekaken kalian ringgit. Pinanganten kakung kados satriya saking pundi putranipun Bathara Kresna, Raden Samba. Raden Samba menika branyak sae. Ning pakartinipun awon. Tiyang sepuhipun mangertos, lho kok dipadhake karo Samba. Samba menika awonipun wonten pundi? Ngrebut bojone Mase. Gitu. Leres nih Mas. Nah menika tiyang sepuh ngertos, wis ora sanggup pracara, balik. Awit nyamekaken kalian ringgit. Kang mboten ngertos werdinipun saestu. Ngaten menika kedah kebaing pangati-ati. Nah menika mangke pepanggihan ngajeng kula aturi menika Saptama. Nggih, pepanggihan ngajeng mangke kali Saptama. Menika tasih wonten wekdal nggih, saderengipun kula pungkasi wonten pendangun mboten? Ada pertanyaan. Nah, wonten pendangun panjenengan. Nggih, monggo Bapak asma sinten? Wonten mic setunggal malih Pak. Nah, sepados sami mireng. Nama kula Bapak Jumadi, Pak. Pak Jumadi nggih, terus pundi? Pitakenan saking kula pripun caranipun supados pranatacara utawi MC niku mboten redeg, Pak. Biasane ngoten, Pak, niku kathah nika. Mboten pede nggih, redeg sik nggih. Terus pun mboten saya mangken, Pak. Namung menika? Ngoten nggih. Matur suwun, matur nuwun. Nggih. Nika janipun niki andaran pepanggihan ngajeng. Nek mboten ana apa niki sampun wonten ingkang nyuwun pirsa. Terus pundi supados pranatacara menika menawi badhe miwiti acara menika mboten ndredeg nggih. Nggih to? Mboten goreh, mboten ndredeg. Nah niku panjenengan wonten kalih perkawis. Setunggal panjenengan mboten pede, tidak percaya diri, kalian kapitadosan diri panjenengan kirang pitados ingkang angka kalih panjenengan merangguli piantun-piantun ingkang langkung pono. Menemui orang-orang yang lebih pandai. Ini biasanya ndedeg danipun gampil. Nek panjenengan tasih nek rongeh ndedeg menika ketawis kok. Ketawis. Napa? Sinjang panjenengan kemitir ngeten iki. Mesti kemitir ngeten iki, gitu. Ndedeg ngeten. Kemitir.
Nah niki cali ngaten cobi panjenengan saderengipun menika panjenengan unjal ambegan ingkang landung tesih dereng kaping 3 wak mengkerak lerem. Nah niku setunggal. Ing angka kalih panjenengan ampun ngantos tempu ing pandulu kalian para tamu. Ingkang panjenengan sawang menika palarapan minggah di atas dai. Jangan sampai bertemu mata. Nek panjenengan mangguli, wih guruku sampun tambah gemeter jenengan. Kita mesti tambah gemeter. Pramila palarapan minggah pun jangan sampai ditatap matanya. Ngicali rongeh ambegan landung sampun lajeng anggenipun sak nginggilipun palarapan. Nah, menika tesih rongeh setunggal malih. Pun panjenengan menika sedaya ingkang ngaruh menika pun panjenengan upami mawon menika reca. Dianggep mawon menika watu. Nah, pun jenengan mengke ngendikan lak kepenak. Ha niku ngicali rongeh Pak. Ning mboten gampil, mboten gampil. Ning pramila menika menawi panjenengan sampun nguwaosi sedaya ingkang badhe panjenengan ngindikaken mboten badhe rongeh. Kalau tidak menguasai materi pasti akan gemetar. Pramila mengke wonten saptama mengke kula aturaken terus mundi kita tanggap datang swasana, datang wedal lan sak panunggalipun mengke wonten ngajeng. Dalah setunggalipun nggih kaya wau rongeh ndedeg goreh demam panggung. Kula rumiyin sepisanan mranaca nggih sak jagung-jagung keringet kula. Estu. Kula lulus saking pawiyatan ngaten nika mboten wantun, dereng wantun kula ngajarani. Kula kedah nyantrik. Kula nyantrik kalian pengurus ingkang piyinipun kathah. Kula matur, "Bapak kula tak nderek nyantrik pikantuk. Pikantuk ning panjenengan kedah ngagem busana kejawen." Pramila kula budidaya siraman nggih ndamel landung. Mangke resepsi napa panggihipun ngagem pun jangkep kula nderek. Namung nderek. Ayan kula menapa? Kula nyantrik menika mboten cekap setunggal wulan kali wulan, 6 wulan kula nyantrik. Awit napa? Kula nul putul ning krentek kula ageng. Pramila kula kesinau. Kula mboten ngarep-arep bab materi mboten. Kula dereke ngantos dumugi pundi mangke kula wangsulaken guru kula menika, pengurus menika. Ayan sepisanan menapa? Ayan sepisanan menika namung nata kaset. Ngagem busana ngeten iki nata kaset. Rumiyin dereng wonten CD, tesih kaset pita. Ngepasaken bikak menika ngagem manguyu-yu. Kula kedah mireng, ampun pas nembe mangke kula setelke. Kula nembe nata kaset. Krana kula nata kaset apal. Mangke bikakipun ngangge napa, mangke tumapaking siraman ngagem napa, pangabektenipun ngagem napa, mangke jugar ngagem napa. Niku wonten. Wiwit saking siraman midodaren mangke mengko wonten sedaya. Nembe nata kaset setunggal wulan. Setunggal wulan lajengipun napa? Nembe buka acara. Acara menapa kula namung bikak kula, dereng pikantuk nyandra. Tur nggih dereng wani. Nah, niku namung bikak kemawon. Sampun dibikak sampun ragi napa sae nembe dipun aturi nyandra. Nah, nyandra sepisanan menika keringet kula sak jagung-jagung. Awit kula diapusi. Diplekoto. Siramanipun kalih putri kalih kakung. Nah, guru kula pun nglampahi siraman ingkang putri. Pun to lajeng siraman kakung. Kula diapusi, "Mas niki meke mang cepeng, kula tak benake kabel teng wingking." Lah kula mboten ngertos. Ngertos-ngertos wonten kakung pun mlampah. Lah kula madosi lak mboten wonten. Lah kula kedah pripun? Kula kedah saged to nggih sak omong-omong kula. Saged raket keringet kula nggih sak jagung-jagung kula wau. Ning saged. Guru kula napa teng wingking biji.
bedan-bedan ingkang klintu menika kedah dipun besut menika dipun cateti. Mangke wangsul kula dherekaken menika piyambakipun ngendika, "Mas winjing ampun ngagem tembung niki kirang pas. Ampun ngagem niki kedahipun ngaten-ngaten." Nika dados mangertos. Nyantrik krana nyantrik kula saged. Ngantos kula nyandra pungkasanipun nyandra pangabekten. Pangabekten sungkeman. Kleres ingkang ngengen kersa menika abri tentara. Bisanipun polisi, nggih, polisi. Lah tuk rikala sungkeman sedaya saged muwun. Saged muwun krana panyandra kula. Wiramanipun kedah kados buntutut ha nika nembe. Sampun sami muwun guru kula pun jenengan lulus. Saged madeg piyambak. Nyantrik Bapak. Monggo panjenengan menakarsa nyantrik langkung rumiyin dhumateng para pengurus ingkang langkung pono supados panjenengan saged sinau. Nek ingkang sampun saged nate mlaku mboten napa-napa monggo. Ingkang dereng menika kersa nyantrik. Sami kalian Dwijo menika kula nggih nyantrik. Terus sedaya menika krana krentek ingkang tuwuh saking wartaya panjenengan. Nek pancen panjenengan kagungan krentek ageng menawa kemawon panjenengan lampahi. Awit kula rumiyin ngrumaosi mboten saged menawa nul putul wong kula nembe mandhap saking baita. Saya pelaut yang tidak tahu tata krama apapun. Basa nggih nul putul. Ning kepingin saestu. Nah nika budidaya sepados krentek panjenengan. Ngaten nggih Pak. Nah orangnya panjenengan unjal ambegan landung dawa nggih saged lerem nggih ampun ngantos panjenengan tempuh ing pandulu palarapan minggah panjenengan pindeng kalian panjenengan pun anggap mawon nika reca. Nah pun ini ngilangi wonten malih pandangon nggih Mbak. Ngapunten Bapak, badhe nderek tanglet nama kula Wiwit Aji. Nggih. Kula badhe nggih, nun sewu. Kula bali ke sepindah malih. Kula Wiwit Aji, kula saking Juwono badhe tanglet napa Piyayi Putri menika kepareng napa nika boten pranata cara boten napa-napa manggih king pinanganten napa amung dados pambiyawara utawi pembawa acara napa kepareng manggihke temanten makaten Bapak matur nuwun. Nggih matur nuwun. Padatan ingkang kedah manggihaken manten menika nggih putri. Nggih putri. Menika kakung manggihaken manten kirang pas. Mesti putri. Juru paniti laksana panggih minanganten menika putri. Menika saking Perias menawa sanes ingkang baken panjenengan menika nguwaosi tata upacara ingkang leres. Manggih manten niku kedah kados pundi? Panjenengan kedah mangke sinau bab adat. Oh. Pareng panjenengan dados pambiwara nggih kedah nyandra. Nyandra panjenengan pambiwara putri nika awis arang. Nggih. Menapa kula kok tanglet amargi menika ingkang wonten pati menika kang dereng umum mekaten nggih pambiyawara utawi nyandra pinanganten menika pambiyawara putri mekaten. Dadosipun kula nyuwun pangertosan nggih wau. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Panjenengan kursus panganata cara nggih ngedahipun mangke saged. Mboten kedah sedaya kakung. Nggih. Nek manggihaken manten juru paniti laksana kedah putri. Nggih. Nggih Perias, juru Sumbogo. Nek juru Sumbogo mboten mesti dados paniti laksana. Kadangkala nyuwun piantun sanes. Nggih. Nek mambiwara nggih nyandra nggih piantun putri pikantuk.
mboten napa-napa, mboten wonten bentenipun. Malah kepara malah piyantun putri luwih halus. Gitu. Nah, saged pramila pancen nek piyai putri menika menapa nggih? Namung kirang gampang anggenipun melajar-melajar. Nek aku nggak cakcok ngomong, nek putri kan tik. Ning mboten napa-napa, kedah saged pramila wonten pathi kirang umum jenengan umumaken. Nggih. Gitu. Matur nuwun Bapak Antonius. Terus mboten sah panjenengan ajre tetep saged. Mboten napa-napa. Malah kepara menawi mangke panjenengan sampun saged sae, nah saged unjun mriki. Wonten Semarang menika nggih kathah piyantun putri ingkang nyantrik kalih kula menika putri sedaya nyantrik malah. Kathah sami nyantrik kula niku. Bapak mijing wonten pundi? Kula wonten Hotel Patra, mijing kula wonten Patma. Nggih kula nderek monggo nyen rawuh. Syukur panjenengan rekam kemawon panjenengan lajeng sinau wonten dalem. Ing bedan-bedan tetembon kang mboten pas, mboten ser kali panjenengan ampun diagem. Ning nek sing nges kalian panjenengan saged diagem. Tembung kados Hanjalari kalian Mahanani niku sami. Ning panjenengan nges pundi? Monggo mang milih agemipun pundi. Sedaya menika saged Mahanani lancaring adicara. Saged Hanjalari sami. Ning ngesipun dumateng ati panjenengan pundi? Lah menika ingkang dipun agem. Lah menika nyantrik, nggih. Ngaten nggih, Mbak. Nggih, terus malah kepara langkung sae. Menapa malih? Sinten malih? Ingkang badhe. Oh nggih, Mas. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Badhe nyuwun pirsa dumateng Bapak Dwijo Antonius. Babagan nyandra ingkang pas acara panggih niku pas panyandra kumplawe astane Resang Pinanganten Sarimbit utawi kumplawe astane Pinanganten Kakung Rumiyin. Matur suwun. Nggih, matur nuwun. Menika namung saking tembung kemawon menawi werdinipun kan sami. Lak sami janipun. Panjenengan odo-odo badhe wonten panggih menika saged saking ajeng. Pangging punang pinanganten kabiwado ungling cantoko munyo ing tirta. Cantoko menapa? Kodhok munyo ing tirta muni ya berbunyi di air. Menika lak namung badhe supados mboten mligi kodhok ngorek ngoten lak rada anu ning nggih sampun cantoko munyo ing tirta alus gitu. Ning saged mawon kairing kodhok ngorek nggih mboten napa-napa. Nggih. Gitu. Lajeng panjenengan sampun kodhok ngorek sampun mungel, sampun mulai tricik-tricikan nembe panjenengan ngendikan. Wis dumugi wayaning mangsa kala dumawa ing kodrat. Ana titahing Gusti kang asipat jalutan api wanita, ambyur lombaning samudraning beberan agung, nguri-uri kabudayan titiran perluhur. Pinanganten kae sampun tempuh ing pandulu catur netra ingkang babar getering nala. Datan sranta kumlawe astane samya bebalangan gantal. Ngaten mawon gampil. Terus pundi? Nyawi Romo, nggih piramanipun pun damel sepados kados pundi di mana intonasi yang harus ditekan, di mana yang lak luwing swanten menika dipun damel sepados kepireng sae endah. Saged mirsani YouTube saged, monggo panjenengan anu kathah contoh-contoh wonten YouTube menika kathah. Ingkang panjenengan remene ingkang pundi nges kalian panjenengan. Tembung-tembung anges nggih. Ngaten nggih Mas, mboten sah pinanganten kali kumlawe mboten. Kumlawe astane sami barangan kan pun ngerti nek oh, niku manten temu. Nggih. Sinten malih kalau mau? Nggih, Bapak. Sinten Pak Asma sinten? Matur nuwun Bapak. Badhe nyuwun priksa
wau sampun dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Dwijo bilih tetuwuhan ingkang kapajang wonten ing tratak pahargyan pawiwahan samenika sampun awis-awis wonten jangkep Bapak. Lah mbok menawi uburampe utawi tetuwuhan ingkang boten wonten awet kagem kregemaken swasana menawi nika dipun candra dipun keparangaken napa boten? Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Terus samangke menika uburampe tetuwuhan menika kathah ingkang boten pun wontenaken. Ning panjenengan menawi nyandra nggih ingkang dipun candra ingkang wonten kemawon Bapak. Menawi ingkang boten wonten mangke panjenengan terus pitakenan. Panjenengan nyandra ron dadap serep kawana boten wonten. Menika supados ndamel ademing swasana bebrayan. Gitu, dadap serep menika. Nek lak boten wonten nggih boten sah dipun candra. Nek mangke dipun pun itu dadap serepe. Nah, panjenengan boten wonten. Ingkang wonten kemawon Bapak. Ingkang wonten kemawon. Terus menika ingkang pun candra menawi badhe mertekaken duk rikala tetuwuhan menika menawi wonten wekdal ingkang lodang. Nggih. Padatan menawi siraman menika wekdal ingkang vakum kosong menika duk rikala calon pinanganten gantos busana aking. Aking menika napa? Garing. Kan teles to busana rucat busana teles lajeng ngagem busana aking. Gantos busana menika dangu awet sok dipun rias malih kan kalian juru riasipun. Menika swasana menika nyenyep vakum kosong. Lah menika saged panjenengan merdekaken sedaya menika. Dipun merdekaken. Menawi panjenengan badhe langkung gampil malih anggenipun merdekaken ngginakaken basa nasional, Pak. Supados ingkang sami rawuh menika mangertos saestu. Saged ngginakaken basa nasional. Apa atau artinya gedang rojo ini? Nah, itu diartikan dengan bahasa ini. Supados piantun-piantun ingkang saking kutha ingkang boten ngertos basa Jawi, mangertos menika boten namung awer-awer. Menika boten namung dipajang ning wonten werdinipun, ada artinya. Nah menika langkung prayogi langkung sae. Menika wedalipun kosong, Pak. Nggih. Mangke wonten saptama kula aturaken bab wedal-wedal ingkang kosong. Nggih, ngaten wekdalipun sampun ndungkap sonten saestu kula nyuwun pangapunten awit kula nglenggono sanes Dwijo nggih kula namung dipekotho kalih babawi menika supados kula ngaturi andharan bab renggeping wicara. Mugi-mugi saged katampi kanthi gamblang sinaosa grotral gradul anggen kula matur. Nglenggono awit kekirangan kula wau kula titah swantah ingkang boten saged kalis saking sakathahing kekirangan. Pramila nyuwun panjenengan kersa nglubiraken tirtaning samudra paksama sinempya dhateng jasad kula. Keparna kula lengser saking papan Dwijo kandha sesanti jaya-jaya wijayanti sirna salwiring memala krana sing Gusti. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Kadang siswa kinasih makaten andharan saking Rama Dwijo nggih Rama Antonius Suparyaton. Saderengipun mangke atur palaburan wonten wara-wara bilih binjing dinten Minggu nggih. Dinten Minggu menika andharan kapanataran. Nggih. Gandeng Rama yata menawa wonten ayan menika dipun liru kalian andharan adat tata cara Jawi ingkang badhe kasalira ingkang minulya Bapak Prastya DS. Mekaten andharanipun kalajengaken kala wau nun sewu Rama Bawi sampun kathah ingkang kepareng nyuwun ingkang kala wingi dipun paringaken dening
Rama Yoga Pamungkas nginyi buku trima. Menika kok kathah para kadang ingkang kula dipun dangu. Ingkang menika nun sewu panjenengan ingkang ngersakaken buku trima mangke dipun catet. Gandeng menika sekretarisipun sinten nggih nun sewu? Oh nun sewu mangke pun catet ingkang ngersakaken buku trima. Wiwit minjing minggu menika mangke pun catet buku menika ngewrat. Ngewrat iku ngemot nggih. Salwiring pawiyatan mriku wiwit wonten panjenengan ingkang daftari kanca-kanca mangke sampun paringaken wonten Rama Bawi. Mekaten nggih. Awit kathah kanca ingkang kepareng ngersakaken kala wau kula saking mriku wonten saking Mbah Nom wingi-wingi lah. Mekaten menika andharan-andharan bab-bab ngingi menapa wonten buku trima sampun dipun mot. Ingkang ngersakaken lan menika nggih mundhut mangke menika mangke dipun awit menika nyetakipun ugi antri saking sak permadani sedaya sak pusat menika sami ulun awake dhewe ndisiki daftar pira 100 apa 200 apa mangke dipun kintun mangke panjenengan mekaten. Nggih. Ngeten monggo mangke kang keparing ngersakaken. Menika waru-waru. Salajengipun dumateng kadang siswa kinasih ingkang kepareng badhe atur palapuran kasumanggaaken. Sinten? Saking ibu-ibu ingkang kepareng atur palapuran sampun wingi sampun ingkang wingking oh panjenengan alhamdulillah nggih. Gladen micara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para dwija ingkang minulya, para kadang siswa ingkang kinasih, saderengipun kula matur palaporan kula badhe patepangan teman rumiyin. Nama kula Abdullah Munib, asli saking Tayu, namun samangke lenggah wonten Puri, dusun Puri. Semangga para dwija, para kadang siswa menawi langgung wonten dusun Puri, kula aturi pinarak. Puri Balokan wingking gor pesantren padi. Rama Dwija gandeng kula para kadang siswa sampun hanampi seserepan saking Bapak Dwija nyuwun padunganipun mugi-mugi seserepan ingkang sampun kaparingaken kala wau saged saestu tinampi kanthi gamblang lan migunani manfaati kagem kula saha sedaya kadang siswa. Amin, amin. Para kadang ingkang kinasih, kula aturi jumeneng satawis. Saperlu sesarengan menunggu puja keranten pawiyatan seserepan sonten menika saben purna. Kanthi panganjep mugi-mugi sedaya ingkang sampun dipun paringaken dening Bapak Dwija nun inggih Bapak Antonius Suparyatun
saking permadani pusat kala wau saged kula panjenengan sedaya tampi kanthi gamblang lan mugi-mugi saestu-estu migunani saha manfaati dumateng kula panjenengan sedaya. Menenggo puja kawiwitan. Menenggo puja purna para dwija bagi para kadang seswa permadani mboten permadani pragoda 29 ingkang kula tresnani. Kula ngaturaken sugeng sonten sugeng kundur wonten dalemipun sewang-sewang. Mugi-mugi Allah nglebiraken karaharjan kawilujengan keselamatan awit papan menika ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.